karo ki PNS Pini Sepuh no. Iya, Yo, Mas, sekali lagi. Wah, rumangsaku sinden semene kok sing paling ayu iki. Wilujeng dalu selamat malam, Ses. Injil jeng dalu. Iya, lho, penggemarmu akeh banget iki lho. Kuwi penonton bayaranmu apa asli penggemar kowe? Niki to. Angger wis bar dikeki ya ngono wi. Iya. Dikei telak piye lho. Mboten kaya sa. Engko wae saloke ya. Iya, ayu wae. He lah wong kono mang ngene kok aku lagi mlaku. He sing nguri dhewe iki wasu. Ayu kok asu. Ayu. Niki manggil kula Mbak Bu Nyonya napa Nyah-nyoh? Ya sak geleme. Mbak mawon nggih, Mbak nggih. Nyah-nyohe apa apean. Paling ya nek aja isin lah rasa isin. Malah mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Biya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Ya Yu. jeng dalu selamat malam. Alhamdulillah kabarnya sehat. Sehat. Semangat nggih. Nggih semangat. 2 malam ketemu saya. Kemarin Nggih. ketemu di Ngawi, Nggih teng Gandri nggih. Gandri, sekarang ketemu di Macanan. Nggih. Tidak mengurangi semangat kan? Mboten. Oh iya, semangatku ki yo nggur sampeyan lho. Ngaten nggih. Ala iki nak ra takeki nopo semangat-semangat kuwi. Tapi tak esek dik mang. Ayo semangat, Dik aku. Dik, Dik ini aku ya. Dek ingi. Lah iya Dik ini barang loh, Mas. Derek tepang gladiwano, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. sayang. Ya, tak sayang. Namanya siapa Mbak Yu? Kula. Mungkin no. Duh. Maijan dengkulmu kembet wi. Kok iso dengkulmu kembet iki lho. Lah mlayu nang ndi nek ra kembet. Iya. Namanya siapa? Kula. Nami kula Tumpuk. Tumpuk alias kok Maijan to kok iso. Aja aku duwe pacar nang kene Mas mbiyen. Sampeyan Mbak Tumpuke duwe pacar ning kene. Jane omahe kono lho ndi wi ngisor kono lho. Omahe ndi? Macanan ndi omahe? Parno piye Parno dudu Parno. Daleme ndi daleme? Parno kono wi mang tak titipi sepeda emang. Lho, sampe aku ngene. Lho, Mas aku ngono puangkling Mas aku. Loh, wis nate kenal karo Pak Parno? Lah mbiyen karo aku ngene lho Mas. Ngene iki piye? Tau duwe hubungan? Mamangnya satru terus wawuh ngono lho Mas. Oh, tak kira duwe hubungan. Hubungan apa? Lah gak jarene duwe hubungan karo wong macanane omahe ndi? Omahe ngisor kono lho.
Saiki rabi nang kene. Aku mung yo petuk neh akeh Mas cewekku. Cewek apa cowok? Lha iya cowokku. Cowokmu. Anu jenenge Mas Lamidi. Mas apa? Lamidi. Omahe macanan. Nang ngisor iki lho. Pundi ta Lamidi jenenge ndi? Walah Di. Wong wedoke akeh pitik roh lanang wedoke ya Di. Dadak dipek leklah to malih. Heeh. Walah ya kuat-kuatno lah aku. Bimbingan arep tak rabi gak sida. Apa nakal? Lamidi apa nuwakal? Gak, Mas. Tapi nek karo kowe ngono ki anu ya, apa ki ketok Sayang, Mas. oh sayang. Lamidi ki suwayang karo kowe suwayang. Jaman semono bakar telona aku dikek empole tok dadak. Empole piye? Empole. Ya sing bongkote tok kae, Mas. Pucuke dipek lah wis ta malih. Ya duwe bojo loro kudu adil. Lah Bojo loro apa sih ta bangkaan kemeng kok dadak loro. Oh iya. Niki acarane pernikahan Mbak Tumpu. Niki nggih. Nggih no. Ya jenengan nggih ular-ular kuwatah lho, Mas. Mboten kula titipane saking pepunden. Kula hanya menyampaikan aku arep nuturi apa wong ya aku urung omah-omah. Oh, piyayi macanan wong macanan iki pun ngerti sedaya. Dalang Akbar niku dalang tesih Joko durung kambon wong wedok. Nah. Iya urung, ndek ngenane diamboni lho, Mas. Hah? Dijaluki foto. Lah iya, ngene nek kowe ambune ngono kok urung mampu. Maksudnya dijaluk foto Mas Kan anu badhe pentas ngenten iki ndamel parfum to. Terus wong itu, ambune ngono urung mampu wong wedok. Maksudnya durung kambon wong wedok belum pernah menjalin hubungan. Iya. Pernikah nak hubungan mbuh aku dhewe juga ngerti. Nak nikah urung nak hubungan aku dhewe gak genah. Wong ya bengi iki peteng. Nak lampune mati. Oh iya. Nak urip ya piye kadang pernos kaya ngene iki. Nyuwun sewu sakmene mbiyen. Kowe kok kitae mencurigakan status perjakaku to, Mbak? Ora, Mas. Ya kabeh ki. Loh, KTP ku ki keterangane belum nikah. Ya sing ya. KTP ku belum nikah. Nikah lo ya. Nikah ya nak kawin, Bu. Hei! Ini kayaknya padha ya karo kawin ya. Padha. Kayak ngene. Wis njepenge mesti ngweres wi. Kan ditakoni ngene to, Mas. Mas, kamu sudah kawin belum? Ngono kan kawin to? Heeh. Ngono kok ngweres tak antemi dhewe kowe kok. Kawin itu maksudnya nikah sama. Nikah sama. Ngono lho. Heeh. Kenapa urung Mas? Warna ndi, Mang? Ya. Jan rumangsa niki pernikahannya Mas Jukumara dan Mbak Nurinda Yulianawati. Niki mantan wedok, nama panggilannya siapa Pak Bu? Oh Rinda. Mbak Rinda kali Mas Jukumara. Anu Mas, jenengan mang kan 10 nak aku nggur 5 Mas. Aku menyampaikan dari orang 10 pepacuk. Aku nggur 5. 5 itu apa? Dajatun. Mau 5. Mau 5 itu apa? Melumah. Murep, mlebu, metu, modot sik. Wah, aja ngawur lho. Iki disiarkan langsung live streaming. Lho iki nek konotasimu pornografi mengarah ke seksual lho. Iki ora porno, Mas. Iki pitutur. Lah aku mengkan cetha to, hubungan kudu iso njaga perasaan. Lah kok iki melumah. Iki yo kena dingke pedoman, Dul. Dul. Dalah Dul. Den, heeh. Melumah, murep, melebu, metu, modot. Ngono, Mas. M pertama. Melumah. Apakah arti dari melumah? Ayo, kupingku iki krungu gak budek namu. Banter. Sone apik kok. Melumah tegese teman-teman sekalian. Heeh. Niku kudu terbuka. Oh, melumah artinya terbuka. Transparan. Yuh lambene kaya silit pitik transparan. Rungokno no. Hei. Transparan. Oh, apa adanya. Tidak boleh berbohong sama pasangan. Nak ijo yo nak ora yo ora. Nak panene wi bener yo dibenerne, nak panene salah yo disalahne. Melumah nggih. Melumah. Nek Lamidi wis melumah burung, Meng. Sing lumah yo lah. Hei. Anu matur suwun yo lah aku mung digekne kopi iki dadakno.
anu marumu. Ayo lah ngene. Rene lho apa ora apa-apa we dadi biyen dadi maruku ora apa-apa tak gekne kopi ya. Nggih aku ngono. Padahal pelamidine gaya no. Lamidine ngene. Aku ngono. Jan. M pertama melumah. M kedua murep. Apakah arti dari murep? Kudu wong lanang iso ngayomi wong wadon. Oh murep. Nafkah lahir, nafkah batin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sik to ki sinden omongane kaya moden to. Ya moden ya ben. Kok iso dalil barang ngono lho. Wong lanang ki kudu nguasani wong wadon siji. Heeh. Ngreksa Mas. Ngreksa. Dadi tembung ngayomi iki relatif. Oh relatif. Dadi ngayomi ya. Terus nek perkara sing sekirane wadi aja dibuka. Oh. Baik wadine manten lanang, wadine manten wadon kuwi aja dibuka nanggone wong liya. Oh dadi lamidi karo lah gak oleh buka-bukaan. Oleh apa kuwi kurang gedhi, kurang cilik, kurang ompong itu gak usah diomong-omong. Kuwi apa kurang gedhi, kurang cilik? Nalare. Oh nalare. Ki yo ngures ki sik Joko tapi ngeres. Jere sik Joko ngures ora ngadu pilih. Melumah murep M ketiga apa tadi? Mlebu. Maksudnya mlebu? Mlebu masalah ekonomi. Oh, mlebu ekonomine. Kayane sak piro? Rungokno to no. Iya. Upamane kunir ki rega piro upamane wi. Ngono ya. Upamane lir pamane. Lir pamane yo. Lir ajar iki. Lir pamane. Asung lilir akeh tumane. Oh. Mlebu ekonomi. Kayane sak piro? Di pontok-pontok endi sing mlebu tabungan, endi sing dikayani nggo wong wedok. Belanjane. Kuwi mergo metune. Metune mlebune sak piro, metune sak piro, wingko sing ro ya nggur manten loro kuwi. Aku gak oleh roh aku. Aja roh. Bahaya dolan to, nek guyung ngakaki anake turu kaya ngono kuwi lho jan tenan. Mlebu ekonomine, jadi mlebune sak pira, metune sak pira kudu iso naksir. Kudu iso ngira-ngira ngono lho. Napsir. Dadi cara napsir apa? Aku napsir kae ngono. Gunang babuk, janakone kae ta? Janakone. Naksir. Jadi pamane kayane 100, ki dingi blonjo sampe 120. Kudune ya nggur 50. Omongno ana bojomu no. Pamane kayane ki 70, ya metune ya kudune ki nggur 40. Iya. Kuwi sing 20 nggih sangu anake karo dicelengi. Piye? Kenakalan. Terus M terakhir modot. Modot iku kudu siji. Masalah ekonomi kudu iso cara wong tanine mbiyen Mas. Kudu iso kena nggih cokot-cokot alot, iso ngolor-ngolor. Aja sampe dicuresne. Ngoten nggih? Nggih. Terus masalah etika utawa nalar kuwi kudu iso modot. Maksud iki kudu iso ngrembaka aku sik Joko sik prawan kae ngene iki wis rumah tangga kudune ngene iki. Oh, ngono. Lek sampean ngene iki perawan apa wis omah-omah? Aku to? Heeh. Nek. No rasa omong no. Aku kunciku nang kono kuwi. Iya, modot pemikirannya berwawasan luas. Wawasan luas. Ngono lho, aja nggur istilah iki egone dhewe ora masuk. Ora kena Gus. Ngono kuwi lho maksude. Iya, Ya ketoke iki purno, tapi asline ya purno tenan. Oh malah purno tenan. Ora Mas enek artine. Ngene, aku arep tanya karo sampeyan. Pripun? Aku mengarep munggahi enek sing ngomongi penonton nih. Pripun? Kuwi mboten sinden lho, Mas niku moden. Sing ngomongi sapa? Yo eno ketoke. Eno apa Lamidi? Aku ki gur pengen teko, aku kan Jek Joko to. Nggih. Kok manten-manten ngene kok dikeki kembar mayang, dikeki janur ngono apa ya nek artine to? Wakeh Mas wis artine no piye? Yo, masa to? Aku diwejeng karo Lamidi wi bahaya. Lagi janur Mas ya. Janur. Janur. Heeh.
jane cahya nur mencorong. Dadi cahyane mencorong mulane sambung tuwuh kene karo kene iki digathukne antarane besan kene karo besan kono kon padha ajer padha napa niku cemlorong cahyane. Gak oleh prengut-prengutan kaya ngidik telek gak oleh. Oh iya. Janur iki artine cahaya sing mencorong. Antarane kene karo kono ya sak mantene kon sing duweni ati cerah, wajah cerah. Amin. Terus bar janur iki apa neh? Enek apa neh yu? Enek apa neh? Nang kono wi. Heeh. Cengkir. Oh cengkir. Cengkir niku napa artine yu? Manten wedok dititeni nek wis kenceng kudu dipikir. Ngene iki kaya purno neh to. Aku jek Joko rung genah wong wedok lho. Kok iso mbok kenceng-kencengne sing wedok kudu mikir ya apa kuwi? Wong urung genah kok jeri purno lho kaya. Jan ora ngadur kowe iki. Jere urung genah kok jerene purno. Lah maksudnya upamane madhep rene to. Cengkir to. Nek kenceng kudu mikir. Kenceng kok ngene lho. Nah meragan wis jan saru tenan. Nak wis kenceng ngono. Sarune nemen wi. Aja ngono. Oh gak lah ya. Nak wis kenceng ngono lho. Oh. Ya. Piye Mas Teh sing dipikir apane? Cengkir kuwi kudu ngencengke pikir. Iki lho cengkire nang kene lho. Oh iya. Eta ki. Heeh. Cengkir. Mantu bubak to niki. Oh alah kaya to kok 1 2 3 4 jare lamidi ngene. Angger papat ngono kuwi mesti mantu bubak apa ngono. Aku mung iya ya di ya. Oh, cengkir niku kudu ngencengke pamikir. Ngencengke pikir, nuwun nang ngersane Gusti muga-muga mantene iki dadi manten sing sakinah, mawaddah, warahmah. Dadi jejodohan rumah tangga sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Ngono, Mas. Satu lagi upama janur terus mengcengkir upama kembar mayang apa? Artine. Kembar mayang ki isine akeh Mas. Oh ngono ya. Enek manuke. Maksudnya manuk ya apa maksudnya manuk? Manuk to? Heeh. Mantene kudu duwe manuk. Hei! Maksudmu piye kok manuk? Alah nek ora duwe manuk ngajak begatan Mas. Maksudnya piye kok duwe manuke piye? Maksude ki sing dikiasne, sing dicontone nang kembar mayang ki manuke manuk merpati. Manuk doro. Manuk doro ki nek sing wedok angkrem sing lanang golek pakan. Sampeyan titeni. Oh. Dilolohne sing wedok. Wong kene ya ngono nek sing wedok angkrem sing lanang ya golek pakan to. Golek neh. Udelmu kembet wi. Niku namung kira to firasat Mas. Ken nyonto. Ken nyonto ngoten niku dadi sing manuke kena nggih conto ngoten lho nggih. Iku sing jenenge sehati. Oh sehati. Sehati. Iya. Sehati. Iya. Iso bulan baleni. Dadi nek sing lanang ngayani, sing wedok antarane loro-lorone iki saling pengertian. Saling pengertian. Oh. Wis genah nak mbiyen ki wong enak wong loro. Sing wedok ki topo, napakke anake, sing lanang golek panganan dilolohke. Ngoten to nggih? Kurang percaya sampean delok manuk doro kae lho. Sampeyan ya dilolohi ngono. Aku mbiyen ya dilolohi. Sing lolohi sapa? Kalu. Sing lolohi Lamidi. Lamidi jajal Mbak Tumpuk, yu Tumpuk. Sampeyan ngene iki nuturi penonton, nuturi aku ngene iki aku melok belajar. Saiki nuturi pesinden-pesinden yang masih perawan. Lah. Kok lah. Mas. Pripun? Saiki kalah karo Google, Mas. Oh, Google. Kadang ki wong jenenge siji, jodoh, loro mati, rezeki niku manungsa gak enek sing ngerti. Ngoten to nggih? Nggih. Kadang halo Mas. Fotone ngene. Heeh. Kayak foto 20 tahun sing kebongkor. Ya akeh ngono kuwi. Ngono iki enek. Heeh. Semua ayanan saya di sini nek diduluk lah kok bae wong wis tuwek. Ngono iki enek Mas. Oh, enek ya. Kadang nggih nyuwun sewu nggih. Kadang niku jodoh niku ora mergo sawu ngoten mboten. Kadang niku saka chat-chatan ngene nang Chat ya. Chatting. Chattingan kadang iso dadi jodoh. Mungkin kleru sandal ya iso dadi jodoh. Oh, nek jare wong sepuh ngono. Kijolan sandal iso dadi jodoh. Iso dadi jodoh. Heeh. Mang sandalmu kijolan ora? Aku to. Enggak Mas, tak cangking terus. Engko nek didelikne Lamidi.
Iya. Jajal ya karo tak ngadekne sinden jajal tuturono Niki. upamane. Oh, ngoten. Lah iya no. Iki uga menyelam sambil minum air. Nggih. Ngaturi geguyonan karo nembang-nembang. Iki saka manten nyuwun lestari ninggal katresnan sesideman sarung jagung. Mbak Penny dhisik, Mbak Penny. Niki sing kula arane wau insyaallah perawan niku lho. Niki. Iya no. Ya jumeneng sepatana cah coba kaya ngapa ben ngancani yu tumpuk. Yuk sepote kaya ngapa? Ya. Kenalan sik, yu tumpuk. Saking dalu. Dalu. Wis kedalon apa, Gung? Sampun. Berarti wis ra kena dipangan nak kedalon iki. Ayo kenalan sik. Dia tadi didangu siapa Nggih. namanya? Didanguman Robuka sapa Hei! Didalu namanya siapa Nama- kok man robuka lho. Namanya siapa? Nggih, kula Namanya Nggih. Jasi. Salah, suarane nah apik. Salah. Jan. Nggih, kula Penny Pramesti. Nggih, pitelem sangge. Saking Saradan, Madiun. Ben nak Nggih. jokino bekentel ra ngeblok. Wes. Oh, Bis mandeke disalib ya. Lah mandek iki. Lah iya. lah mandek kok. Lah iya. Saleh. Iki yo isih perawan lho, Mbak Nggih, Yu, niki Yu. jenengan perawan nggih. Nggih, tasih. Alhamdulillah. Tek ono kriteria laki-laki yang sesuai Sing di mbok hatinya, pingini Bi, ya, besok nek dadi bojo ki sing piye? Nggih, kula mbut Cara ngene iki jajali. Heeh. sing ndi Pak Dik? Sik tonono. Upama penabuh, Cara penabuh. penabuh iki sapa? Sing pomo nabuh. Sing Aja gender, gender iki ngruwemet nek bengi. Apa sapa? sing Aja sing ngegong, ya tabuhe gudi kae. anu, sing nyelentem. Heh? Nyelentem, selentem, Oh, nyelentem. Nggih. Oh, sing nyelentem niki asli macanan. Nggih. Asli anak macanan. Berdiri. Ngadeg, Haji. Disut kameranya anak Ayo, macanan. Gini ayo, tok, sini, gini sini. tok. Gini tok. Ayo. Ini. Gini. Wah. Kono sing kono urung. Sing guri, kurang guri. Kono guri urung. Kono guri. Wis tak tambahi. Aji. Kayak mau nyalek. Ora usah kuwatir tak tambahi. Tambahi napa? Omongan ra genah. Niki asli macanan iki. Asli macanan. Biyen sak riting masyarakat, Mas. Oh, saleting, seangkatan. Seangkatan ngene Pali kono lho mbiyen. Oh, belajar dalang. Koyoke ngono, Mas. Weh, niki nggih saged dalang lho, Mbak Penny. Niki Sinden, moden, dalang kabeh